Jawa loro iki tulang ekore ceklek. Iku lek ra iso ngising nambane lawaran. Ora usah ngising ra popo wong aku ambeyin to iki. Aku kok ambeyin ngisine kangelan. Makane kan cuma apa iki? Telek mulai mergo duk-duk-duk ya. Yo lara. Wong kan kalau kok protes lho kok sawoto tak jane lek blanuan liyane yo lek nek pancen yo penak sawan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pirangane taun ajine gak tanggapan iki. Nah. Alhamdulillah dhewe sing sowane 300. Lah aku sowi gak tau nang 300 wae. Dulur-dulurku nang aku bendina nang 300. Tak yo mamu gunung bolo. Pemawon kediri sowane kene. Jaranan nyukar yo ngono. Tak kira nek mau enek jomblo tuh kowe lho. Tiba sponsor tok iku paling ya. Si enek e jelek. Hah? Apa? Ayo. Coba coba. Kuwi bae ya kuwi. Nek bare ini gak kru kancane. Bali. Cuk. Aku pengen metu dulurku wedok mentuk mung ndi, Mang? Piye ya? Dan kowe yang duri. Mana beri tu pak? Wes beri saya. Ayo, dilanjut saya. Yeah.
Piye? Truk. Truk, jalan setruk. Kowe bar salto-salto kok sikilmu tekor ngono. Apa? Ngowel Pak ngawur ae. Soe gak tau kanggo ben dino kanggone nang kamar tok. Kakekmu mandinya rontang kesenian faku ya makemu kuwi kowe. Mas pemanasan makemu corona kan anakku siji saken aku telu ya makemu. Bukti dia apa? Lagi anakmu. Eh, ini papa. Papa, yuk. Iku pun nangis lagi. Omongan juga loh, rekan aja juga. Makannya beno wong tolong aku ben pangkle. Kenal loh. Jenenge loh, Paiti loh. Teko ono toh, bulok teko ono. Jenenge siapa le? Ajo. Masuk kaya bulu bisu dadai. Baterin tak baterin lagi, putar saya. Terang. Ayo masuk rumahku. Kayak benernya berjalan nih loh. Nah, lah kok ngisi-ngisi rumahnya rumahku krempreng. Sesidak oleh. Nah, kau mau pilih apa? Gimana ya? Yo. Ayo. Ya, boleh kalau ya. Menurut nih. Oh, macam dia pakai gudeg. Anak itu diongkek-ongkek. Anak ini ngomong yang payah. Ini kayaknya bolos sembarang-barang nih. Bobok nih. Sabaran orang mekung.
Makanya wak lele bu, bukan bu. Alhamdulillah. Kira-kira tahun gak suan tolong aku. Warga ini pake biuk rukun, sur. Di sana apa kemasa? Jagung matamu caduk. Karangano mas yo? Setan. Lho lho. Karangano lho. Karono. Iya. Kemudian masyarakat ini diparing sedulur waras. Proyek ini lancar. Tabah barokah. Wargane guyub rukun. Delali. Apa maneh nyu karo mujo? Amin. Lho kok. Blotong MC. Baik ya, nek blotong nek abune kok Mas Go. Ngomong iki kok wanine nek gur ngene, ngene. Sampai kembro. Iya, ora wani saiki dapuk. Ora wani, yo cilik kemlowi dhek nek tengu kae. Saiki duwe isin dhek, iki lho cah. Ora. Mau cilik apa? Nek. Melibat waktu sange bapak kapolsek dari perdekat tutup tangannya barang itu mukunya iyo makanya satu bisa ada kan satu iyo ayo pukulan. Thank you.
Thank you.